Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati para sesepuh keluarga dan yang kami cintai seluruh keluarga besar Trah Kasamingunan. Puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu Ponaan-ponaan sedaya ingkang sepindah monggo sareng-sareng ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat duwin kegiatan satemah kula panjenengan sami saged kembang manunggal wonten acara rutin tahunan Trah Kasamingunan inggih menika acara halal bihalal Trah Kasamingunan ing kaleres wonten ing taun 2006 ingkang yang menika acara rutin halal bihalal ingkang kaping 6 menika kami bangun pada ingkang salajengipun kula ngaturi sugeng rawuh panjenengan sedaya kemawon prateli ingkang tak kaitanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dumateng Bapak Ibu ingkang kaleresepuh, Dumateng Bapak Ibu ingkang kaleresepuh, kula ngaturaken sungkem pangabekti kula nyuwun sungkem pangabekti kantur wonten ngarsaning panjenengan atur ngarsanipun panjenengan dumateng Bapak Ibu dumateng Bapak Ibu sederek sedaya ingkang kaleres enem sederek sedaya ingkang kaleres enem lan sesami-sami lan sesami-sami kula ngaturaken salam taklim kula ngaturaken salam taklim ing ngaran Sawal niki. wonten ing kesempatan bulan Sawal niki Kula ngaturaken sedaya kalepatan kula ngaturaken sedaya kalepatan kula kanthi lair terusing batin lahir terusing batin saestu nyuwun pangapunten. saestu nyuwun pangapunten. Mugi panjenengan paring pangapunten Mugi panjenengan paring pangapunten dumateng kula. Makaten ugi mbok bilih panjenengan pilih panjenengan kagungan kalepatan dumateng kula kagungan kalepatan dumateng kula kanthi ikhlasing manah kanthi ikhlasing manah kula nyaosaken pangapunten kula nyaosaken pangapunten dumateng panjenengan. mugi-mugi Allah mijabahi Saha paring maufirah saha paring mafira dumateng kita sedaya dumateng kita sedaya keluarga ageng Trah Kasamingunan. keluarga ageng Trah Kasamingunan. Amin amin ya robbal alamin. Amin amin ya rabbal Ikrar ala bihalal ingkang saged kawula aturaken mugi kanthi ikrar ala bihalal menika saged nuwuhaken paseduluran ingkang langkung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kula aturaken sedani ya kados dene bernapas bisa saged ninggalaken saged kok
awak dhewe mboten nyuwun ing pun disulani. Siji niku kita dipun paringi lan kula sak keluarga ngaturaken sedaya karo pangapunten samarga mugi-mugi sageta salah ngapunten pun ing sesarengan jeneng menika. Amin. Sama-sama wau diaturke Pak Haji Maryati nika ingkang sadipun nggih alhamdulillah niki keluarga saking Bapak Samingun Pawil posisi ini. Iya, jangan salah menilai. Oke, boleh. Jangan salah menilai.
Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Lagi sing cilik ning ngene iki lho.